Mau minta apa sayang? Ayo jalan-jalan ke mall. Dirayu piye kok? Mbok golekno pasangan. Amrih ora nesune iki wis panas ngono kae ki ndang dirayu sayang-sayang ngono kae ke. Dirayu. Kaya bojone ngono lek. Lah kok malah gewilo to. Awake dhewe cinta kok ya Dik nikah. Cinta. Ayo kok gila. Beto enek kuwi ya panganan kuwi. Iki kaya enek sekate. Ah, iki rumah tangga jangan mencampuri rumah tangga orang lain. Hei, sekate tak meniki. Ya. Sekate kene iki nek Mas Akbar masuk bojoku loro. Cie. Syukur rasakno ndek bojo ayu yang ngene ku, Nduk. Tapi pomo aku dadi simboke tenan yo Le, ora apa-apa Le. Tetep tak restui karo Akbar. Nggih lho. Bae padha ae iki. Ora apa-apa. Sing penting dadi sapa? Sing penting itu wong ayu. Ya Dik ya ora masalah bojo loro, sing penting aku wis tau ngambung kuwi ya Dik yo. Aku Danyo sasmita jati sasmita wangsiting dewa Bala kang tumingal prangcan posamya metali ler tatet wileting kota kanyi mangkung manguncang nidi minjang sang aji ladinyo ngedali wus anakku bocah Degling Antasena ana dawuh mapa Rama Kyai
Rama Kyai Bimasena dene wanter timbalane nimbali marang aku Antasena. Dina sak mengko kakangmu Gatotkaca kang nandhang ruga wis antuk tamba wis antuk usada satemah waluya jati temah nirmala. Kamangka para bebrayan agung ana ing negara Ngamarta wis condhong lan rumajang wis sarujuk manunggal tekad yen to kakangmu Gatotkaca kang pinilih dadi senopati agung mapan ing negara Ngamarta. Nanging tak kira sedya kang becik sedya kang apik mesti ana alangane. Lho. Lah banjur alangane apa? Antasena piye? Bocah Traju Trisna Boma Narakasura sajake ya kepengin dadi senopati agung negara Ngamarta. Mula kang iku iki mau ditengahi kalawan anake Janaka ya kuwi adimu Wisanggeni. Diutus ngadani Giri Sayembara ning alun-alun negara Ngamarta. Digelar ana ing kono ya kuwi tanding jurit ing antarane bocah Pringgondani lumawan tanding kelawan bocah Traju Trisna. Sing menang ya kuwi kang dadi senopati agung ana ing negara Ngamarta. Nanging Werkudara wis percaya mesti Gatotkaca ungguling jurit merga Gatotkaca wis kecondhoan Wahyu Senopati sing dadi jalaran waluya jati nirmalane si Gatotkaca anggone nandhang ruga duk nguni. Mangkono Rama Kyai ya. Mula iki manunggal tekad. Aku Kang Sarta kowe mung dadi wong tengah. Nonton sapa sing kira-kira gawe rusuh. Sing kira-kira gawe rusuh disingkirke saka alun-alun negara Ngamarta. Wong Dwarawati, wong Ngamarta manunggal dadi siji. Ngawat-awati sapa sing ganggu gawe tumrap kerukunan ana ing Giri Sayembara iki disingkirke saka papan negara Ngamarta. Ya yen pancen mangkono aku manut apa sing dadi dawuh Rama Kyai. Ya. Aja nganti slindro sing dadi rasamu. Budhalo kanthi lumaris. Aja nganti nguciwani kirapna Wadyabala saka negara Ngamarta. Manunggal tekad kelawan Wadyabala negara Ndwarawati. Ngawat-ngawati lakuning Sayembara. Ya ngestake dawuhmu Rama Kyai.
Sarap. Wadya Pala Ngamarta ya budal to, budal to. Ayo.
kato sang Gatotkaca tinon mapakarga sutut kabira kresna parataman remuji saktinira ucap kacarita kaya ta mangkon ora kaya Raden Arya Gatotkaca wis kagelawan tengahing delanggung nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Arya Gatotkaca Saping Basrandha Kotang Antakusuma kasut padha kacerma sayekti ana katyasane dhewe-dhewe. Saping Basrandha ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasan Kotang Antakusuma apa to werdine Kotang. Bisa mabur tanpa lar mencala tanpa sutang kasut padha kacerma. Kasut wis ngarani padha sikil cerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngembah nglemah sangar kayuweng sarta ngungkuli pendhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis jangkep busanane Raden Arya Gatotkaca. Sigra cancut Aliwanda ngebrak bantala kaping 3 mletik ing awiyat sumusuping Himantaka. Tomreh tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning
wadya tentreming ati tamtu kena tinulado ya selir bulan dadari iki sing tak goleki bocah Pringgondani Gatotkaca Kakang Bumunara Kasuraya ngrumangsanono yen perlu sawangen para warga bebrayan agung kang mapan ana ing negara Ngamarta kabeh wis padha sarujuk kabeh wis padha condong kang sarta rumajang mbok menawa bocah Pringgondani sing jumeneng Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta mbuh ora idep apa dikira mung kowe wae le sing kepengin dadi Senopati Agung Buma Narakasura ya kepengin duweni gegayuhan dadi Senopati Agung mula ning blabar kawat janget jerencang iki ayo dibuktekke aduta sing balung kleting kulit sing menang sing dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta ngejak pirang dina ladeni kasekten Pak timbang kaya Pratula Kencana Pratula bobot Kencana Mas kowe apa aku sing mujur ngalor le ayo maju tak bayar kenceng saka negara Traju Trisna kekesete Gusti Prabu Buma Narakasura.
yen ndak sawang-sawang ana ing blabar kawat janget sinencang Ratu Gustiku Prabu Bomonara Kasura katone kentekan tenaga yen aku ora gawe rusuh ana kene Prabu Bomonara Kasura ora kelakon dadi Senopati Agung ning negara Ngamarta aku bakal gawe rusuh kahanan ana ing kiwa tengening blabar kawat janget sinencang iki dalan akeh wong mati keneng apa matine tenani yaya duduk jaja prateng gigir sukmane lan Raga karingan lintre kurang ajar gawe geger gawe gendro gawe rusuh ana ing sakiwa tengene labar kawat janget cinencang ayo ngaku sapa kowe kumandang karepku kekesete Gustiku Prabu Bomonara Kasura. Aku ora narima, aku kepengin bantu Ratu Gustiku. Aning diri sayembara iki ora ana bantu binantu. Oh, ora ijep. Nyimpang ngiwa utawa nyimpang nengen. Yen ora gelem apa karo tak padhake karo dosamu. Yen kowe ngejak rusuh, ngejak gendro, Antasena sing dadi musuhmu etane dalan. Ayo, matno sastra Jendrawata kenaji japa mantramu. Lakon tumpang suh tebyah dadam lengsati kamu aja takon dosa kowe.
Sida remuk balungmu. Antasena wis sawa. Tumenggung salokat katut barat. Yen karo tak pringgake kani becik. Minggat tekan papan kene, kowe sing kudune minggat. Nantang alus maju kepro ngarsa legane atiku edan. Hot. Bongkok. Mutar kowe, ambruk gliyeng-gliyeng kowe. Jentuske watu. Hot. Ah. Oh, iki pedialukmu. Oh. Hei. Hei. Ah. Hot. Ah. Hei. Hei. Ah. Hot. Ah. Hot. Ati. Ah. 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 Ayo katek. Yo, musik. Hei. Ayo ngiteki sikil bajiret. Hei. Ah. Oh. Oh. Aduh. Hot. Ah. Hot. Aduh. Aduh. Ah. Hot. Hot. Ah. Hei. Hai. Ya. Oh, oh.
Lah kok malih rusuh ngene kahanane. Edan-edanan. Para wadyabala Trajo Trisna. Gulungen genderamu bongkok ana gamanmu. Wadyabala Negara Ngamarta. Ibarat wong ngethok pringaja kok pilih sing lempeng-lempeng dangkele tanjing ana. Patih Pancatyana kang bakal magut ning mupuh. Oi, Sawa iki tumenggung Handakawana. Ayo minggat aja gawe rusuh. Geget siung pengapitmu baliaran kowe. Ladeni kowe. Ayo maju. Hoi. Hot.
salame mung hawas eling eling loketaning alam anakku ngger Bomo Narakasura iki aku ibumu Bathari Pertiwi yo ngger Bomo ora nyono ora nglegewa kowe drebabah depane lemah musuh kelawan Gatotkaca kula Bomo tangiya yo ngger tangiya mun ibu kang bakal paring tamba ngusadani marang kowe ngger nyuwun pangayoman Kanjeng Ibu. Kula kasoring jurit mengsah pun Gatotkaca. Lakon iki pun Ibu ora nrimake. Tak gadang-gadang kowe bisa dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Maju meneh tak dombani lakumu Bomo Narakasura. Nyuwun pangestu Kanjeng Ibu. Jagat ya dewa ya Bathara Kakang Mbok Pertiwi Kakang Mbok tumindakmu kok culika Bupeh anakmu kok tambani dadi waras Kamangka jroning pranatan ora entuk rewang-rewangan Yen pancen kaya mangkon warimbi kang ora narimake arimbi sing dadi musuhmu Pertiwi kepiye karepmu ternyatane anakmu kalah kowe kok ngewangi kowe lah kok melu-melu arimbi kowe iso meneng apa ora Bomo kuwi anakku sing menang paring usada iki ya aku aturane ora usah dienggo yen ngono anak musuh anak ibune musuh ibune lho kowe wani karo aku apamu sing tak wedeni jambak rambutmu kowe modar kowe Pisah. Wong wedok rada ora duweni isin. Gulut. Utange sampean benakne sik niku lho. Wis tuwek lho. Odo udar kabeh. Kok do mbak jinambak. Tek binatek. Ruk ginaruk.
Niki napa, Petruk. Mbak Yu Pertiwi ngewangi paring tetulung kamangka aturane ora entuk bantu binantu. Ah, jenengan niku salah. Napa mboten maca tulisan peraturan teng nginggil nika? Ora entuk ewang-ewangan mergi niki sing nemtokke dadi Senopati Agung Negara Ngamarta. Yen rewang-rewangan sejatine satriya kuwi ora sekti ning direwangi. Lah besok piye nek dadi senopati tenan ki kepiye? Ngadepi musuh niku saged merantasi gawe napa mboten? Wis wong tuwa wis ora usah do melu-melu. Ayo pisah-pisah ditonton kae sayembarane sing menang Ndara Gatot napa Ndara Boma. Bisa. Putuku Boma, iki aku mbahmu Bathara Eka Warna nggir. Warasa Boma, tak tambani Waluya Jati, Jati Temah Nirmala ya nggir. Waduh yang padha matur nuwun Kanjeng Eyang Bathara Eka Warna ingkang sampun ngusadani keng wayah Boma Narakasura. Kula nyuwun piyandel Eyang ing pamrih saged ngasoraken kridanipun bocah pringgonanipun Gatotkaca. Iya ya nggir putuku ya Boma. Pun Eyang bakal paring piyandel ya kuwi wujude gamparan bungkul kencana. Gamparan bungkul kencana iki gawenen ana sikilmu kang kiwa. Tumuli tamakna marang pasuryaning Gatotkaca mesti mlonyoh gosong praupane Gatotkaca. Matur nuwun Eyang. Boma durung kalah. Isih ora gelem ngalah. Mentas meguru anyar jokakan cangkem kowe Gatotkaca. Gamparan bungkul kencana kowe. Mati Gatotkaca.
ngono aku Yudi. Ajur rupaku panas wis anggeni panas. Kakang Gatotkaca sing sareh ya Kang sabarno dhisik rasamu. Mbok menawa lelakonmu kudu kaya mangkene dhisik. Aja sumelang. Aku kang bakal tanggung jawab. Kanjeng Rama Janaka golekno tamba kanggo Kakang Gatot iki Kanjeng Rama. Banjur iki digoleki tamba menyang ngendi wis anggeni. Coba gawanan menyang Karang Kadempel. Wa Semar mbok menawa bisa dadi usada Rama.